kabehang mugi dadosaken syukur nang pengen. Atur kawin menawi sampun siniwaka katur dhateng panjenengan. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Polis selaku Ketua Ranting Nahdlatul Ulama ingkang kawula jadong-jadong barokah sawanto manfaatipun boten ngasanipun karo Bapak Kiai Hamdani Al-Banjari ingkang kawula tenggo-tenggo mangida hasanahipun ugi ingkang kawula muliaken boten ngasanipun